Ya.
Santo tak siji kok tak loro yo.
Kutik semati. Yo salam semati ayo. Barang cuma belum. Ayo barang. Muni ora. Ini lho, ini lho. Ayo. Baca, rasane wayu rek. Ngomong wayu digoreng kok ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibengake macam pukul-pukul sinyal bisa kawan iki. Iki acarane halal halal dan juga dengan kru YouTuber betah isih. Tapi tepuk tangan sama dia bola. Betah isih regane napa? Regane dengan domong dengan kuasa. Ora katokan. Lah, nanti YouTuber ora katokan. Ah, luar biasa. YouTuber ini dukung jadilan. Nyebar. Mergono YouTube ora dhewe-dhewe dipangga promos. Nek terkenal nang ndi? Mergo promosku. Aku mau gak krono aku misake karo ibu-ibu. Lah iso. Fresh kok. Fresh. Ini kesamlek. Mau ngomong ya pemantun cahaya. Pemantun cahaya. Lagi blok ning mriki. Itu dari mana aja ini? Ono sing saka Kebumen. Yojo, Purworejo. Dunyane mbo. Iya bae. Awak dhewe minum Jagat Hidayah. Jatilane Skondi. Lha kuwi Bapak Ismanto. Bapak Ismanto. Iki dibina, iya. Jagat Hidayah Skondi. Endi? Semagung. Lah ya. Kuwi kepet to ngomong. Ono cahaya ini. Nek ngomong kok iso jrat-jrat lah ya. Awak dhewe iki ngomong ceweke aku yo bumbon. Kok iso sempiran barang di sebelah belang arek gawe. Kowe sempiran. Dadi joko sepet buringe tempo iki. Iki semprotan ya Manji. Iki disemprot ana rene kena apa? Mek belang-belang ngene. Iki nek kaya meling-meling kok. Masa padha kaya untukmu meli. Lah nek kok biasane kaya olah buol kabeh iki. Iya. Bisa ke turun masalah ibu. Hidungan masyarakat Pundi Mas Des. Pundi? Malang, Jawa Timur. Malang Jawa Timur. Malang gawe. Ayo muga-muga dadi tambah rezekine sehat selalu nambah meneh. Iki gone tambah. Aku nek mati ning kono kae. Ning kono kae. Aku mati gabus. Gabus iki sing karo aku. Kok iso? Pati go casting. Dikit-dikit kok ning arep aku. Iya. Meneh. Dikit-dikit ngomong. Sing terakhir kena mek. Gablas sang ini. Ora. Bek. Duduk. Nah, aku sing iki. Hilang gabuse. Iya. Gabus setan. Iya. Panas gak apa-apa men. Ini panas diingat dengan lagu ya. Iya. Lagunya sing anyar apa iki? Trisna Sejati. Aku wis ngaparake nang dina masa. Oh iya wis janji seperti lagu. Terus nyanyi kemana? Lek nyanyi terus bae kan kabeh-kabeh ngono piye? Ya iya, Mas. Ya iya, Mas. Terus para penonton juga boleh untuk boleh. Bapak yang mau niku sing ngono. Heeh. Di flash mob nanti yang berdiri di depan terus joget bareng dipimpin mbak-mbaknya. Oh, nek dia ki bagian banget flash mob loh. Flash mob boleh. Flash mob ya. Heeh. Lagu ini Katresnan Sejati ya. Koleksi terbaru dari Jagat Hidayah. Selalu update. Lagunya update, penarinya update, make upnya update. Ya, ini kostum bayi ini gini. Ayo. Ya semoga. Begini yuk. Wis bangun. Yo, Mas Ades dinyanyi. Itu yo foto dhewe. Yo, dikit yo.
ayu. Malah ditakoni mah kok ngono. Warnane mau gerak, ogah. Gerak fokus, fokus. Yes. Ayo kan jadi ya semoga mah. Permen sikil. Es krim bolong untune. Aku kok ngomong nek iki isi kok cepat-cepat. Aku wis untune maju lho. Nyepret bae banget ngomong. Iya. Bolong wis pokok nek. Ayo dibareske. Kalau masih ini jadi sok. Ayo. Caranya bares. Ayo. Ayo dong, ayo. Salah untuk cepat. Ayo. Baik, sebelum ini kita penjuru. Ya. Letak kolak itu kali-kali. Ya, harus melingkuli kontur, Pak. Ya. Kepiye? Kalau kepiye? Turun ayo. Ini mesti sepatu tadi.